benake gendeng. Ora sah tolah-toleh kok kecuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku, kenapa? Ya sini. Oh ya, deket ngene lah. Mbok rasa statue. Lah ya, statue piye to iki, Mas? Statue ki apa, Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, tampilan ya rabong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial kedaluwarsa. Padalang itu Gen Z banget, Mas. Loh, Wah, piye to iki? Ngono. Bus cangkeme ora. Oh, Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? Baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh, Mas. nah, Loh, Ya kan? tadi malam ayo kok Tadi malam capek, kok capek ki etok-etok kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. waduh, iya ya. Aduh. Risa. Napa ta, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Putusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ah iya. Pripun, Am? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Ini kan apa niki, Om? Heh? Kan apa? Sulapan. Oh. Kon Nembang Mas nembang, kon Gading. bawa